nuwun. Wilujeng enjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Rinengga sagunge pakurmatan kunjuk panjenenganipun para pepundhen, para pinisepuh ingkang satu pono ing pamawas. Lebding pitutur kiblat ing panembah ingkang pantes pinundi-pundi so kinabekten. Para priyagung daraing nata para pangemban pangbating projo. Satria nagari ingkang mangka pandam-pandeming tumrap kala dasih ingkang satu berbudi palaksana. Para kadang baraya wirawiyata, baraya wiratamtama ingkang mersudi ing reh kridaning budaya miyang karya linanggung kunjuk wonten ngarsanipun Sohibul Hajat pinipun Bapak Jono utawi Bapak Tulus Sian Ibu Semi ingkang winantu saking kabagyan. So para tamu, para penyelenggara kakung semono putri ingkang satu hudahat kalinggo purdane akrami. Kanthi linambaran trap silaning budi saya ngaturaken sewu agung ing pangaksama. Mugi pinaring kawula hambu kowe warang suka wenganing wicara dwaraning kondonon Prado pawit saking paringipun ingkang hamengku gati. Kawula kapitedan sinaraya parikedah jejeri mongko pangembating hati coro. Kinen pratitisaken murih rancaking bahagian. Pawian prasaja wonten kalenggahan rahina samanggi. Nanging supados purwa madyawasana manggih rahayu lijeng langur rumiyin. Sareng-sareng mau kawula dherekaken nguncepaken asta mangkla ngaken jangga. Nuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasan inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring rahmat nikmat gumelaring alam gesang katitik kasugengan saka bakas warasan kasarira kawula dalasan biyan sami saengga enjang menika saged rawuh kempal manunggal hanjenengi sopan berkah pangestu lijeng kunjuk Sohibul Hajat. Ini kebareng netepi dharmaning werda, netepi dharmaning sepuh. Kinarya ngentas pitulus maharegya suta hami wa siwi. Dene nggih kenya siwi nipun ingkang peparep Roro Ayu Nini Dewi. Yuli Prestiwani. Ingkang kepareng sedya arsa kajanto krami. Kalian Joko Mudo Tumaruno Dimas Bagus Bambang Suryanto. Putra kinasih sing pinjenipun Bapak Sarman almarhum Sen Ibu Suryani. Ingkang pidalem wonten ing laladan Padusunan Sidorejo. RT 6 RW 6. Dukuh Gendong Kecamatan Paron lumebet wonten tataran Kalih Ngawi kanthi manggih kawilujengan. Kalis Nirbaya nir ing Sambikala. Shalawat dala salam yektos namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala mugi katetepaken dumateng junjungan kita panutan kita nenggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih menika nabi pungkasanipun zaman. Inggih kita derek tindak lampahipun saha ingkang ajeng-ajeng wasahwatipun mangki wonten ing dinten piwales. Ibu, bapak, para tamu kakung putri ingkang kinurmatan, sawetawis lampahing bahagian ginelak kapurwaken tinarboganing hadicara. Tumunten ingkang kalih mijilipun putra temanten putri. Saking sasana tepas ingkang manjing wonten sasana Mayang Arum. Ingkang sawetawis kadheraken
Putri Demas Manggala Yudha sakembaran. Ini kebareng hangan ya wujudipun bogo jenar sekul pinajang. So unjukan pirtawaning yang sampun kebareng manjing wonten ing gelas kencana. Pambedaling Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru tumunten katiti laksana candhaipun. Sawusna mangke dumugi wahyaning mangsa kala. Dewa putra temanen kakane manjing wonten sasana rinengga. Upacara panggih tumunten katiti laksana. Para kadang sawetawis ingkang kepareng naung ridha wonten kalenggahan wedal menika kinarya hangaryae pakaryan. Maos widya suci Al-Qur'an piniji pepundhen kula Bapak Zainal Wagiyanto. Mapak pisan piniji pepundhen kula Bapak Misnan sekalian. Pasrah panggulawentah katindhaken Sang Duta Saraya saekadang pisan sutresna. Pasrah boten sampurna menawi boten katampi. Piniji minangka dados dutaning gati nampi pasrah. Ugi ngaturaken pambagya basuki kunjuk sagung para tamu lumantar pepundhen kula Bapak Bayan Prihono. Pargian menika mangke dereng kepareng paripurna. Sedherepun mangke pinaringan wasan hastungkara doa. Lumantar pepundhen kula Rama Yai Paniran Hati. Para dene minangka jururigen Bapak Pujangga Gum piniji pepundhen kula Bapak Robandi. Mekaten para kadang mengaran taman hati coring yang ginelar-ginelak wonten pahargyan rayuda samanggi. Ing wasana sugeng lenggah kanthi mardu-mardikaning manah ngrantu tomapate ganti pahargyan ingkang dereng kepareng katiti laksana. Nuwun. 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 Bapak, para tamu kakung putri ingkang saduhu kinurmatan sawetawis nyuwun kanthi lilaning penggalih ikhlasing manah monggo kawula dherekaken maos Ummul Quran. Allah hadiniyah bi barokah Al-Fatihah. Matur nuwun mugi kanthi barokahipun suratul Fatihah kala wau. Yentos Allah Subhanahu wa taala urung mentahaken berkah katur kunjuk wonten ngasanipun saya belajat. So kadang pisan sutrana dawuh pangipun boten manten mugi kalis ing rubedane ing sambikala manggih yuwana basi kiwit purwa madya inggo usana. Ugi boten kathah lumpen ing kelenggahan wedal menika senaosa tanggalipun meh nengahi menawi tasih wonten wulan Riyadin kula pribadi bilih wonten kekilapan saha kekirangan sawetawis anggen kula sowan wonten ing laladan mriki kinarya wedal menika ngaturaken minal aizin wal faizin. Mugi sedaya kalepatan kapendhem wonten bumi ing pangapura ingkang satemah mugi saged nukulaken wohing kesaenan. Kanthi kesaenan kala wau mugi njalari tumurinipun ridho lan berkah saking dalem Allah Subhanahu wa taala. Utawis dereng wonten sasmita saking panti busana keparing apa kang tuwa temanten kami jilaken makaten pramila saking menika dherekaken kadang-kadang Geisha Nada kita kepareng asung panglipur wonten kalenggahan wedal menika Widuwati kalih Dik Denis kalih Di Arum suwi rapothuk. Wis muga-muga tetep ginanjar rahayu wilujeng ngaten wong ayu nggih. Tetep sehat, tetep laris jobe tak dongake. Ngaten Mas Pri nggih. Ndongakne kanca iku ora apik to. Lah nggih donga apik niku balik ning awake dhewe. Muga-muga sawetawis kula ndongake jenengan kula ya tetep sehat, aku ya tetep laris.
Nyarengi kadang-kadang kisah nada ngrantu sawetawis tumapaing gadi bahagian inging dereng kepareng kati tilaksana atur panglipur wong ayu monggo boten milah boten milih bakune ingkang jumbuh kalih swasana kahanan enjang menika monggo. Aturaken wilujeng. Siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangki kasuwun sak pupuh mawon Dek Denis nggih. Ing karana sasmita sampun kepareng katampi putra temanten sampun paripurna anggenipun ngadi busana lulur sarira hangulas wadana kepareng wijilipun tumunten badhe kati tilaksana. Pramila saking menika monggo kagem telas sawetawis. Ula sawah sapa ngandung Bapak para tamu kagung putra ingkang saduka termaten sawetawis mijilipun putra temanten ndherekaken pupuden kula Bapak Jono utawi Pak Tulus kaliyan Ibu kepareng kadherekaken manjing wonten pati busana monggo kadherekaken Putri Demes Manggala Yuda kepareng kadherekaken lumebat wonten sasana panti busana upacara mijil tumunten badhe katiti laksana watawis. Aduh sayang jebule mbleng jani janji ora
capitan bisa diang tepi aku mong ni teni besok yen ketemu duh biyong ban leng-lenging driya mangu-mangu Tisti sonyo Ap Binarung swaninipun kadang pradonga hangrangin Binarung swaninipun kadang pradonga hangrangin hambabar ketawang wijil wigaring tias Nulyana gondo arum kanthi uping sambirana mondo Lah menika tejane risang pinanganten putri kang sesilen ini Dewi Yuli Pristiwani Binayangari saking sasana Tepaswangi sasana ngarani panggenan arani kinarkani manjing wonten sasana Mayang Ngarup Temanten putri hangagem busana ingkang sarwerta hangimba busananing raja putri pating galebyar pating pancurat lamun kasorot sunaning pandang kurung kang renggani sasoladi Panyayah Kartiko hasile pernah digolong malang rinenggo onjaning Sekar Melati ngagem tunduk mentul tatah songo ingkang tansah ebah yen kinari ya lumampah Semoring raos bindo wong ayu kang hangawe marang wong bagus Temanten putri hangagem ageman kebaya baludru langking sunulam benang jini Dodot sinapolir podo binabar lamun kadulu bindo hamparan uruk misatuhu minggah wonten sitinggil kang binaturata putu temanten Gagani Romo dalasani ngengi Bu Sawetawis prapteng ugane kang tinuju Uda temanten singgo lenggah anggono raras tegesipun lenggah piyambakan wonten kursi gading kang sinungging neng jroning penggalih ning jroning manah meminta nugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa mugi saking Durgama muga sirna Kentun manggih gemaharjanipun mangkono tanggaping sasmita juru poto juru syuting kenya kebareng mundhut gambar kinaro pangemut nyemut wontening dinten wingging singit Kakang Lomaksana gantiya Kang Cinarita kinaro satata sawega samabda ing gati kinaro Hangaryai Karti Putri Domas sakembaran Putri Domas cacah catur kenya kebareng sedya kinaro hangaturaken awujudipun boga jenar boga wus ngarani jenaranipun daharan ingkang hawarni kuning sawetawis saperangan Putri Domas hangandi awujudipun unjukan tirta wening ingkang sampun kepareng manjing wonten ing gelas kencana sedaya kinaro syarat sarana jangkep
ping pahargyan wonten kalenggahan rahina samangke daya-daya lumaksana putri Damas lon-lonan minggah wonten sitinggil kang binaturata sigra ngaturaken menggah wujudipun bogo jener ingkang kepareng kasebat ing ajeng katampi wonten ngarsanipun Sohibul Hajat Bapak Jono te Bapak Tulsen Ibu sakala kacandhaken wonten ing sasana ingkang sampun kepareng cumawis paripurna kinarya saderepun madal pasilan manjing wonten ing sasana ing sekawit gantos pakaryan hanambi awujudipun sekar mayang sakembaran sekar mayang sakembaran kinarya pangapit kiwolan tengen putra temanten wonten salebetipun upacara panggih mestuti lailu jaring para kina ingkang jinempana ing maruta lan cinandhi ing awiyat adat lubiya ingkang kepareng lumampah wonten ing padusunan Gelung Barat RT gangsal RW gangsal wonten ing Kademangan Gelung Kecamatan Baru lumebet wonten ing tataran kalih Ngawi paripurna sekar mayang katuraken wonten ngarsanipun Putri Damas sakembaran dede kapanthi manjing wonten ing sasana ing sekawit lumaksananira sapecak mangu sapecak tomoleh kinarya ngeningaken ponco lan indriya sawetawis lumaksananira kinarya manjing wonten sasana ing sekawit tan manggih pambeng sakara-kara panggono tanggaping juru foto juru syuting yen kepareng mundhut gambar sawetawis kinarya pangemut-ngemut wonten ing dinten wingking sinegah kang lumaksana gantiya kang sinarita mangkono kinarya manjingipun manggala yuda sakembaran Genya sawetawis kepareng hambedol sekar kalpataru Dewa Daru Jaya Daru saya kepareng kabedol kakani manjing wonten palermanipun putra temanten kakung Kinarebak budaya yuarnan nira solahira wingit lir hapsari sang Noropati sari-sari lir widodari tumurun
sagebyar wis paripurna widagdoha ngatasi karo ibu juru pangrekga busana iya kepareng mijilaken putu temanten ingkang samangke putu temanten didhedhek kakani manjing wonten sasa rengga upacara panggih tumunten katiti laksana panekaring putu temanten kagung pangombyong temanten kagung didhedhek monggo kadheraken hangani kang putu temanten manjing wonten sasana rinengga upacara panggih tumunten badhe katiti laksana mijilipun putu temanten kagung Lamata Cinandra pindha mahesa kang gineret candrane lumaksana semono. Monggo punja pangombyong pandherek pengiring temanten saking Sidareja Genong Paron dene kepareng hangan ingkang putemanjing wonten sasana rinengga watawis upacara panggih tumuntun katiti laksana rawis saking katebian katon gambyak wonten cahya mantur sasoda lanang wujude wonten cahya mantur sasoda lanang wujude ilang cahya babar sejatine putra temanten Gagung Dimas Bagus Bambang Suryanto putra kinasih sing piyinipun Bapak Sarman almarhum dan Ibu Suryati lumaksana kadheraken ginarubya kadang Wandawa kadang pandhet temanten mijil saking kademangan Sidareja Genong Paron laju lamaira putra temanten tindak nyelenggeh-lenggeh pindha simulupari anggajah muling ulat ngalan ulat ngering sumahangumun oleh dina sosor kang regane wonten bali wis manipun Bapa Jono Bapa Tulus parandene jeneng sasana awing kang kepareng rawuh sampun kebak bir hablaban kebake jeneng sasana sinige kang wereng kawi sinige kang lumaksana sinige kang kebugira Ngestreni dawuhipun putra temanten Bapak Ibu kadheraken kanthi sarana janman mekaten. Dawuhipun putra temanten Lamata Cinandra pindha srokal candrane. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Allahullah alaika Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam malaikat salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Ya Rasul salam alaika
Allahumma sholli ala Muhammad. Senaosa swasana kandhar-kandhar kados makaten parandene kepireng kodhoke sami ngorek sawetawis. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawing pepesthen. Ana titahing Gusti kang arupi jalu lan pawestri. Bangkit manunggalos arsa hangancik tataraning bebrayan agung. Sang Joko miwah sang Kenya nunggal krekat nunggal niat nunggal sedya. Keparingipun arsa lelayaran wonten samudraning pagesangan enggal. Upadiri daning Gusti kang maha kawasa jejeripun gesang kedah polo keramik. Nyaket wonten ing sasana bagian putra temanten sigra kumlawe hastani hambalang gantalan. Ingkang winastan gondang kasih kuwin gondang tutur. Gantalan sunubat dumados saking suruh ingkang ginulung wonten salebetipun isi jabinem. Tinangsulan benang lawi dene werdine. Suruh lamun dinulu beda warni lamun gini kitunggal rasane. Manunggaling karsa karya miwah karyaning putra temanten kekalih tansah tumanem mring tumtumeng nala. Lingga wonten saluring garulan pasangan muga putra temanten sayektos dados pasangan ira ingkang langgeng wiwit donya prapting delahan. Pikantuk donga pangestu sagung para tamu mugi manggihana kayuhanan wit purwa madya inggo wasana. Sigra katampen sang resi laras moya kang ijo wantah manjing wonten ing ngarsa padha ketawis. Sapunika rawuh manten kakung lan putri sapating sun tumuling hangulat prasasada tiba Ibu kebareng lenggah wonten sasana ingkang bareng tumawis sotawis.
Syukur alhamdulillah kunjuk wonten pangayunanipun Gusti ingkang Maha Kawasa niki Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng kula mentahaken berkah katur kunjuk wonten ngasanipun Sohibul Hajat ugi kadang pisan sutresna. Dawuhipun putra manten kalis ing ngrubet donir ing sambikala. Ing samangke putra manten sampun kepareng jajar sumanding wonten kursi gading kang sinungging sinang luhur wimbaning raja sedina ratu sedalu anggenipun ngupadi redaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Nyundha pangestu wonten ngarsanipun sagung para tamu. Muga putra temanten kekalih kenya kepareng nambut silaning akrami nyilem wonten samudraning pagesangan agung. Mugi saged manggi gesang keleresan, saged manggi gesang kamulyan. Mugi saged mujudaken keluarga ingkang saestu sakinah, mawaddah lan warahmah. Amin Allahumma amin. Jroning suka jroning sasana panjenenganipun Bapa Jono utawi Bapa Tulusen Ibu dereng supa ing karana wonten ing sisih ler tasih wonten kursi kalih ingkang gotang kinarya lenggahipun kadang pisan sutresna ingkang kepareng wedal tasih malerem wonten ing panti busana piniji mabak pisan kunjuk pepunden kula Bapa Misnan sekalan Ibu kepareng kadharaken monggo daya manjing wonten sasana nyuwun pangestu wonten ngasanipun Sohibul Hajat kinarya piniji mapak pisan watawis lumaksananipun pepunden kula Bapa Misnan sekalian watawis monggo sapun dherekaken Kisah Nadra. Kawis tinggal lumaksananira Sang Cundakarja sing piyinipun Sohibul Hajat piniji pepunden kula Bapa Misnan Senibu watawis kinarya mapak arawipun kadang pisan sutresna. Jroning sasana kebareng sama Bro Sawigo pepunden kula Bapa Jono Seni Ibu Supi nggih kepareng kerantu rayipun kadang pisan utawis. Kawis tinggal lumaksananira kadang pisan sutresna tapa ing pandulu catur nitra siga kumlawi hastane hajawat asta kinarya ngraketaken anggenipun sami kekadangan pikantuk donga pangestu wonten ngasanipun sagung para tamu mugi raketing pasederekan watawis jalari barokah ingkang kepareng tumurun. Pak Misnan saderepun kepareng miyos ngeten inggil saderepun mangke Jawa Sastra kadharaken putu rumiyin. Minggah rumiyin mangke Jawa Sastra lajeng foto katemben manjing wonten sasana sekawit. Pangapunten. Sa
nuwun Pak Mistan sekalian. Monggo kepareng manjing.